Ricik-ricik buka gambang dados. Klelek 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 klelek. Kurang cilik menyura. Oh iya Ding menyura. Mangga. Gagrag Banyumasan ki seger kok, Gong. Sing surak kurang akeh. Liyane kewareken. Bakmi lho. Kripik gedang, kripik telo sithike dang waton rata. Kabeh-kabeh alah garing wis rusake Rama. Aku ki nek ngadep ndara ora nganggo lara-lara slendro sanga ngono ki wah. Kurang nges. Wis iki wis. Wis sesuk nduk neh. Itu nduk neh ya, nduk. Ya. Nduk neh ya, nduk neh. Ya. Ya.
dak dientek-entek ya ndek neh. Iya. Kabeh kok dadi bayi to iki. Monggo ngadep ndara lara-lara. Surya mangrangsang wayah wancine bedhug tengange. Panase kaoran mendung-mendung tumiyung manglung imbanging gunung gemawang gumuntang guntur hanabrang pedhut ing tawang. Kepegan rastu kita madyan ing wana palasara inggih sirbat ing wana tunggul. Pating jenglep kebanjengan reksa gungkang mangrangsang langit. Lung-lungan malambat nyripet bebondotan, ri bandil ri sisir tuwin ri kemarung. Orang kemadoh rerompi angrembiyung yang rerungkutan warsuh kelawan godhong rawi. Rerawat dan hangrumbu kekayon ingas mongko sedaya sindung glugut mawa wisa. Wah to malih kawimbuhan rawa-rawa pesabaning para gandara miyang gegermet kang niwasi. Winawasku benging toya katukulan glagah Kalanjana, jinajaran grumbul gegerombolan sudunging sato. Siji-siji tanpa tatanan. Tinepi blethok lali jogan lejek jeblok tilas gambel. Tinempuh ing marut agung hanggung gemurunggung gawa sirung jurang cerung. Kumara saroning kekayon kaya garah mangsa kapat kopat kapit sawergi bupating krosak lutungi keplayu palayoni samya nimbal kekayon. Kagiat gura-gurawalan dupi miyarsa swara kang hanggereng. Panggeruning singa barung katon berangkangan mangat-mangat ngupaya memangsan. Monyet-munyuk samya mencolot-mencok ing pangmenek hamucuk. Kitang-kitang temah gemprang rak pacak terajang perbatang giya bilujung srenggala kang ambaum. Katon hanim burung ambedung nyerang kitang menjangan dadi bubar ambyar pating balesar. Merak kekejer kekitring diri kang wadon wulun jeprak arim-yak kinarya ngigel solai ketingal sigrak. Kadadak sinentak panggertaing warak anyruduk hanabrak temah buyar kang peksi manyura ngambah gegono. Gegolongan kang ganggeng galiah-galiah gerombolaning gajah ginjal-ginjal bleduge samya kindil. Gadingi malang-malangan rajang pepalang temah bosah-basah ambelasah. Kayon rebah labet kapidak kailes temah ludes kales tanpa tilas telase manjing jero benawi. Manuk-manuk pating baleber mawurahan bawane mulat boyo bajul lawan bruwangi iring-iringan saking ngerong gegirisi angis siung mingis-mingis angas sakuku miwang kekirik. Nadyan to gawat paranggiring mangki ana satriya kang lagi nawung sungkawa nenggih menika to warnane. Wingking saking Plongkowati kekasih Raden Angkawijaya sang Abimanyu. Ya Raden Parto Temloyo Banjaran Sari Joko Pengalasan ya sang Pangeran Wirabatono. Sungawaning kalih labet mrihatosaken dhateng roganipun ingkang ngraka ing pringgon Dandidyan Gatotkaca ing pangajap karo sang upaya usada. Ing mangke dhateng kantun kadheraken Repatana kawan nenggih kang munggih ngarasana Ki Lurah Semar. Sinambet Lurah Nala Garing Petruk Smawana Bagong amung tansah sumadang marang sabdanipun Sang Abimanyu. Mangkono wijiling sabda ingkang dereng kawiyosing lisan.
mung sira sing tu ing arum ilining memanis ambal mringkang cipta sumrambah weh prangti Rama setyasmanakum Musti keng hapsari patine hanggung kayung yun matu ning malatse mengkotawa Siwa Badranaya mbegegek ugek-ugek hemel-hemel sak duli-duli to wonten timbalan ing adhawuh Ndara aja susah hatimu wa sawetara ndak kendelake inggih nanging rumaos bingah manah kula dene Ndara sampun lejar penggalihipun lho keparing kula ninggal nyuwun dawuh menapa ingkang dados wigatosipun dene Ndara kula sungka wonten madyaning wana niki Den Uruhanana Yawa ingkang tak prihatinake mung kajaba para ganing Kakang Mas ing Pringgondani kang sprene madal sakathahing usada wa Semar tinimbang aku kilangan Kakang Mas luwung tak totohake nyawaku mula kono madyaning alas tan liyan mung kajaba nyuwun kelawan Gusti kang karya jagat tinuduhna mungguh ana ngendi papan nusadaning Kakang Mas Pringgondani aku ora bakal kundur marang kasatriyan menawa ora entuk usada kagem Kakang Mas Gatotkaca kula niki nggih rumaos ngungun dhateng Ndara kula Pringgondani nek waras ora tau prei bareng gerah kok brek mula dole iki kena kanggo pepeling karo anak-anakku telu kuwi sapa wonge sing ora seneng dhuwit tekan dhuwit iki sambunge apa iki tegese ngene ya nyambut gawe iki kudu nganggo diukur kekuatane aja dumeh kowe lagi laris terus ora eling nyang wektu kabeh iki kudu nganggo petung yen bisa diatur gawean iki diatur sewengi mangkat sewengi leren sewengi mangkat sewengi leren karepe ya ngono nek gelem nanging piye kula nyuwun dinten malam menika wah mbok minjing mboten menika mawon gandeng dhuwit ya mangkat kentek-entekane mutah getih nah iya
Marga sangka ragane iki ora kuat. Nek karepe ngono ya kaya yuwa ning raga iki ya kudu nganggo dilereni. Dadi kaya aku iki saiki wis tak anu kok, wis tak garis. Nek Gusti sing maringi rejeki iki ya wis ora sakeh-akeh, seweng sesasi iki ya 10 nggon ngono wis. Cacai kaya laris-laris ya terus lho. Wong penyuwun ki kena wae to. Penyuwun kena wae. Aja kaya gareng iki anggere bengi mangkat wis ora tau leren. Bareng jerebabah lagi kapok. Wis tau kok gareng diopnam barang arep disuntik iki mlayu. Oh aku karo dem wedi kok. Aku dibang suntik luwung pil. Ngombe pil-pil siji kok gedang 10 kok ora kelebu. Nek tak gontor nganggo aqua ngono apa. Wandamu ini. Cengkokmu iki kaya piyayi gedhe. Aqua. Mau banyu tritisan nih kok. Ini ra anyep. Mula kangsa kowe kuwa. Ayo derekno aku golek usada. Nggih, ten pundi mawon tetep kula nderek. Margi kula niki pana kawan. Pana niku awas kawan niku kanca kudu iso ngawasi kanca. Nggih niku pancen werdining pana kawan kudu tansah ngawasi ten kanca. Kira-kira enten kanca sing ajeng gawe kisruh niku kudu dikandhani. Kira-kira eneng kanca sing arep mangan kanca ya kudu dikandhani. Nek kuwi kancamu, iya. Ning gandeng enak ya. Ini jenenge delap. Ora mangsaku kok putra Pandhawa ki duwe encon dhewe-dhewe ya, Reng. Oh iya. Nek Ndara Pancawala ki encone Ndara Antasena ki mesti kuwi. Nek Ndara Antaraja ki encone Ndara Irawan, nek Ndara Gatutkaca encone Ndara Abimanyu. Nek kakekne encon kuwi karo mbokmu wis. Tidak boleh pisah. Aku ki nek karo mbokmu wis encon ya wong garwa. Nah aku ki karo gareng ki encon ngalor ngidul ya wong loro iki. Iya. Ranti sak dompol tebu sak uyun. Iya. Lah enjar kuwi sapa? Golek dhewe kowe iki. Nek kowe karo sapa-sapa mathuk kok, Gong. Bagong ki tepang muni mak mbek ngono encone kok. Wedhus iki. Wa Semar, ayo padha gedhake panalongsa muga-muga Gusti enggal paring pituduh. Nggih. Suwiwi kula dherekaken. Oh, suwawi kok suwiwi. Ndawek kula dherekaken. Ndawek ki ndeke buta. Nah awake dhewe cukup monggo ngono wae. Pandang krata aswatama saksana mangsah. Ya mentang cendewa. Wong ngarciteng kang dahana gung wis lumepas amumbul. Mubal mulat-mulat miris geger kang ketiban Bala Pandhawa bubar kang baris parta kinen humangsa mring Yudhistira mapak sang swatameng perang katalika kaya mangkono dereng ngantos ingkar saking panggalih Sang Abimanyu. Kapyar sepating garosak pating jarat kesasar lampahing reksasa wingking saking nagari Tawang Gantungan. Sikara kang pala tuminggal.
raksasa Meruta pewana pana margana samirana lan warayan Panca Bayu Isi amaguringan ilmu Tuhan tanah bojleng iblis pelaknat para kocekan wong tiwang ulun mani raja diwaku hanya tiwang ulun mani raja diwaku hanya Satria bagus mandek Gus mandek kuwi tak takoni ya Gus Teja Sulaksana teja kang anyar katon ngarep kang sedulur kang pinangka tikas kawriyanmu sapa ngaku ya le ya nang ya le ya Gus ngaku buta idemu pating caliprat polahmu kaya manuk branjangan manawa tambuh marang aku balik ngendi dangkamu sapa percikamu babu ditakoni tublaka junjung dongko mburi saka ing karaton tawang gantungan kaseting Gustiku Prabu Godayitma arangku dadi Kala Cengkong Puspanala ya nadyan kowe sapa Gus mburi saka ing Plangkawanti Abimanyu kekasihku Abimanyu ya engko Wijaya parang setiamu Gus aja pitakon marang wewadi Kumara semingkira bakal tak gawe liwat ora kena bacut kudu bali aweh bacut ora aweh ngruda paripeksa ora weruh kawar kenteng ora nono awra-awrang janur kuning ndas raseksa pating jepopot ndak sampar ndak sandung rambut but padha ndak pagas curiga babu arep apa wani marang aku apa kang tak wedeni yaksa klura kakiri-kiri kengolir prapata abang kawelagar manguwuh mungsuh minta lawan lena pangendamu kecandak sama pangkemu torang sang kemurut balungmu kowe Gus
curiga pragali sesmu Gus.